mikirke anak lanang kok ya bisa tinju karo kene nopo anakku ya ora saben aku mulai kudu dicepaki. Sampeyan dadi wong tuwa, duwe anak, kudu iso nganak-anake. Yen aku saben mulih dolan, mbok yo dicepaki. Apa sing dadi kesenengan? Simbok iku wis ora duweni bojo. Aku mau duweni kowe lan adimu. Lho kene ngopo kowe kok yo tega karo simbok to, Li? Wong tuwa iki seneng apa anake njaluk apa wae waton keturutan iki simbok seneng. Aku mulai njaluk dhuwit. Aku lho iki opo? Ora perlu kowe tutur-tutur karo aku. Uga mertani wis gedhe. Wis ngerti ndi sing bener sing kleru. Sabaliku aku njaluk dhuwit. Kene ngerti di sing bener lan sing kleru. Nek kene ngopo kowe gawe gledeng simbok to, Le? Piye? Tembunge piye sih, Mbok? Gawe gelo. Sampeyan ku mikir. Duwe anak wis gedhe. Ora bisa nyukupi anakmu. Lho ngono biyen kok kowe ndak anak. Kok njaluk anak. Ngendi dununge iki dadi wong tuwa? Merkati. Wong tuwa ngendi sing ora seneng uripe mulya. Uripe kepenak anak-anake. Nanging piye maneh sing wis bumi boyo. Nanging sing kok cukup kanggo mangan sedinane sing wis rupa seneng kok. Tak ngerti kejadian iki aku getun. Getun urip ning jagat iki. Kowe ora bisa nyenengke anak. Sing kudu iki ngerti iki kowe. Kudune eleng, Le. Mergo simbok kaya ngene iki tumrapku kuwi saben dina. Saben dina wong kowe iki seneng alem kowe. Gawe pitungane liyan mesti anggap ana tawuran. Ana tukaran mesti kowe sing nomor 1. Kowe duwe anak aku kudune seneng. Kondange anakmu ning kiwa tengene desane sampeyan. Sopo sing rondangake? Sopo sing ora gumun? Ngerti kudu mertan. Anake ora ketang rondo. Saben dina kecek duwe. Coba sawangan. Ngombene. Aku enek ono duwe. Aku dah duwe. Silih ke tonggo-tonggo. Sing baku keturutan. Kudu mertani mulih balik kudu go duit. Yen simbok seneng karo kudu mertani. Aku enak duit. Aku jual duit.
anakmu seneng yen saben dina ngombe waragan. Yo kene kowe ora nuruti anak. Ojo nuruti aku. Yen aku maling loro kowe. Kowe nggomono nalika aku cilik kok gedheke. Aku bodho kok pinterke. Nanging tentekane opo nyatane kowe nggono. Kowe nggomono karo aku. Aku udah kowe. Makane aku elek. Aku waras ora perlu kok elengke. Simbo mono sing lairke kowe. Kene ngopo kowe tega karo Simbo, Nes? Tak pulang sing apik. Ora tak ulang koyo ngene iki tundakmu. Nanging kowe wis lali sama bener. Ana duwe. Cipo ono duwe. Tak menaki. Simbo ora dene duit kok menaki iki jane piye? Kowe nglakno aku. Anak lanang mung siji wae ora bisa nyenengke aku. Gemetani. Simbok wis ora ngerti. Kesuma karo kowe. Wong bedheke mung Simbo iki ngalah saben dina karo kowe. Mergo kowe anakku sing lanang, mbok menawa wae bisa ngangkat derajate wong tuwa. Nanging patramu kaya ngono kuwi karo Simbo. Aku ora perlu jahanmu. Ngendi aku supaya ngaku yen ke wong tuaku kowe ora bisa nuruti aku. Saiki barang wis gedhe wis pinter ya, Nek. Simbo nglenggono yen Simbo ora bisa ngulyake karo kowe. Kudu metan. Yen kaya ngono Simbo bakal jaluk ijo karo kowe. Kowe mbiyen nyesep susune Simbo. Saiki dina baleke susune Simbo. Wong tuwa sing kepiye kowe? Yen kowe rumangsa getun, yen kowe kepengin diwales karo anakmu, yen cetha kowe ra ikhlas, kon ngupo karo anak-anakmu, ning nyatane kowe kepengin entuk piwalese saka anakmu. Aku jalan kowe, kowe ndang aku. Supaya aku bisa ngombe waragan. Cukup kudu metani. Cukup anggonmu iki mau nurut marang Simbo. Mung saben dina kowe mulih sing mbok duduhke Simbo ora kayamu. Ora kowe tumindak sing becik nanging kowe tumindak sing nista. Pisan aku enak duit. Aku jual duit. Aku wis kondo bola-bali marang kowe to, Nek. Simbo ora duweni duit. Aduh. Kudu metani. Oke. Ora patut urip. Kita
kakakku. Simbo besar aku, itu kakakmu yang gede. Udah bertani. Kok Simbo melemar aku, minta osip gede. Bisa umpama besorat itu goni Simbo. Minta osip bener, Ger. Yen kene duit aku ini. Aku jual duit. Aku tidak ada dengan sampean, kakak. Aku dulurmu lanang. Aku sih bisa ngayomi kowe. Iya. Aku ngayomi kowe. Kok ngayomi aku? Simbo kakak, Simbo tuh ada mati berkesampean, kakak. Yen wis mati ora perlu dipikir. Jalaran Simbo kurang ajar karo kuda mertani. Saya kurang ajar ki sampean. Sampean itu kira wong lanang ini kira apa tuh mindai sampean koyo ngono, kakak. Simbo kleru. Saya kleru sampean. Sabariku aku njaluk duit ora diwenehi. Sampean apa tahu Pak duwe Simbo? Ora tau. Lah kenapa sampean jual duit kan Simbo, kakak? Ning wajib wong tuwa menehi duit karo Sampean anak. wis gede, kakak lagi jual duit Simbo terus, kakak. Semono kok kowe. Kakangmu iki njaluk duit. Yen kowe duwe duit, cepet wenehno aku. Enggak, ora bakal tak weno karo sampean. Wis sampean kuwi hantu, kakak. Aku cilik nanti gede. Bapak mesti mekane mati. Segera mati dia wong Simbo. Simbo putih toyo. Ora elek wayang. Awan utawa bengi. Dewe nyambut gawe supaya wae dhewe wong loro iki ora mau. Supaya wae dhewe wong loro iki ngono ora. Ora ngeleh kakak. Kage kene apa sampean bareng gede. Tapi jangan sampean wong koyo ngono to kakak udah. Iki mau kemana aja, kakak. Kenapa sampean tembak karo Simbo gak koyo ngono? Saiki Simbo wis mekane mati lagi awake dhewe mekane. Sing ayo iso karo Simbo! Aku kleru. Aku dosa. Aku jauh ngapura. Aku
aku njaluk ngapura sepisane karo kowe. Gelem nampa aku minangka sedulurmu ya iki. Mbok menapa kanthi tinarbukaning atiku korbanke wong wadon. Nanging kabeh iki mau ora kajinarakan. Aku ngono yen aku Heru. Aku kepengin Joko sawangan aku di. Aku sedulurmu siji-sijine. Yen kowe wis ora seneng karo aku. Simbok wis ninggalke aku karo ana trekahku. Banjur uripku kepiye aku mung kaijenan. Coba dedakoni kene. Aku kepengin kecedak karo aku. Kowe sedulur kuantun sing banget aku. Nemu kowe menehi ngapura karo aku. Kok siji jalurmu. Aku ora kepengin sedulurku duweni rasa masengit karo aku. Gelem ngenggono menehi pangapura karo aku ya. Pengarepe layone simbok aku sumpah uga sineksenan kowe dulurku wadon sing banget tak tresnani ngomongno selawas uripku kudu mertani ra bakal ngombe anake